karo wong tuaku Prabu Stijo Bomo Narakasura. Wah, klegandang dening aku, Pak. Kandhani ngeyel nggih. Dhawuhipun ingkang eyang sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit, ampun dipun piloro, menawi sakit dipun rangkul. Rangkul-rangkul piye? Sumbare wis medeni kaya ngono. Arep nggo keset mestakane Kanjeng Eyang Durawati jotos mudar kowe, kirike bubar kabeh kalu. Semangkean. Wong enom ngene iki. Bres-bres ngono. Wong tuwa kok ya ngomong. Ora ge perang-perang. Mati dening aku dikandani ora gugu ayu sawarga. Nek kena tak jom sararis tak sowan kene Ngastina. Yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa sawarga. Ibu kan tebayu atmaja ngeling ora isang. Ngeling ora isang. Rikat lampai ngeroto tanpa ntoro prapteng sukuning ngargaram kang tumingal. Dondong saenggo projo. Jadi ngantes mari bersama ini Balwacana Kasaru praptaning Raden Kertiwindu Raden Danyang Suwela tuwin Raden Dursabala dumrajak tanpa larapan kagiyat Sang Prabu Sawarga. Sesumbar lindu bumi, lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur katop, lumembak penyukang kumambang. Oh, nunamen pasang Kalimantabe tidak bingung lo duni dumawain tawang tuang sinuwun. Samun kejoting penggali kulo ingeng sowan lo iki sopoi. Urung tau ketemu karo jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagung teko kowe munggah ana ing datre negara Trajutresna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarga. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutresna mriki kemawon.
pun dening Kang Sudi mestani dateng kula, kula pun ngerti windu. Ngerti windu. Iye, mekaten. Ing ngono mburimu, menika anak kula pun danyang swela. Wonten ingkang wong-wong piyambak menika wayah kula pun dursa bala. Danyang swela dursa bala ngerti windu. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Nyun mampunten. Kula namung badhe nyuwun mriksa Gusti kula Prabu Sawarka menika kula nyuwun mampunten benten kalan adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teko paduka nyawisaken peni peni raja peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pedhi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi Gusti Kerti Windu? Wonten dawuh. Ing atase kuwi ming derajating kawula negara ing Traju Trisna. Lah kok dadak kowe takon perkara ning Narendra ing Traju Trisna? Iki dudu perkaramu, niki perkara ning Prabu Sawarka. Nyuwun pamunten. Kula sampun sarujuk kaliyan anak kula Danyang Suwela putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi, kula ingkang sagah mbetakaken peti-peti ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing abdipun Kerti Windu dhateng paduka sinuwun Prabu Sawarka. Oh ngono. Inggih. Dadi yen pancen aku wis ngerti bakal tedhak menyang di Prabu Sawarka, kowe sago gawake peti-peti iki. Kasinggihan mekaten sinuwun, ngerti yo. Yen to sejatin aku bakal tedhak marang Raja Ngastina. Ngastina kuwi dudu nggone sapa-sapa, ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwe-luwe, para Pandhawa ki caket karo Nalendring Darawati, ya eyangku dhewe. Mula apa yang to aku sambung mawitran karo para pepundhenku negara Ngastina. Malah dina iki Ngastina bakal ana jumenengan ya kuwi adikku si Parikesit. Mula kang saka kuwi aku nedya ngraketake pasduluran kelawan para pepundhenku Ngastina. Sarana aku ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Nyun mampunten. Pemanggipun Sang Prabu Sawarka ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres? Lho Gusti. Kowe aja ngawur gawan ngawur. Kowe meng kawula kok wani ngluputke marang Sawarka. Nyuwun pamunten, kula menika namung badhe ngleresaken barang ingkang bingkong. Namung badhe ngleresaken lampahaning ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pamunten sinuwun. Menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung. Menawi paduka sinuwun menika badhe manunggal kaliyan ingkang Eyang ing Darawati Prabu Kresna. Kula nyuwun pamunten. Sami kemawon maduka menika masrahaken dhateng pejah gesang paduka piyambak. Lire piye? Menawa paduka mboten kemutan. Paduka menika putranipun sinten? Panjenengan menika putranipun Prabu Setija Bhoma Narakasura. Mangka nyatanipun dhumateng nalika semanten Prabu Setija Bhoma Narakasura menika seda manjing peperangan ageng ing winastan Gojali Suta. Menapa to sababipun ingkang rama menika kula nuwun sewu? Pejah wonten ing pabaratan gugur wonten ing Rana Madyalaga. Krana anggenipun sanget tresnanipun kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko garwanipun Prabu Setija Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba, inggih Raden Wisnubrata. Raden Samba menika sinten? Menika ingkang paman, menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun taruna Prabu Setija Bhoma Narakasura. Menapa mboten picak mripatipun ing ngatasipun Mbak Yunipun piyambak dipun gebang sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama jebul nyatanipun ingkang Eyang Nalendring Darawati menika mboten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres nanging sing bener digawe luput sing luput digawe bener buktinipun mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Nuwun mampunten. Menapa ngaten menika sampun terdados tiyang sepuh? Wekasan murka ingkang Rama tumuntun paripaksa wantun kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusik, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urup-urup atining Sawarka. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning perang gedhe Gojali Suta. Aku wis weruh. Kahanane Kanjeng Rama pancen nampa. Nampa kahanane yaitu garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Nanging nalika semana Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature togok Gojali Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ing kuspinesti dening panguwasaning dewa.
kuwi kudu klakon diselakono tanpa guna. Nadan diduwa kaya ngapa go jari suta tetep klakon lan wis kudu pinesti kodrating dewa Kanjeng Rama kudu seda ning perang go jari suta. Sarana Kanjeng Rama seda ning perang go jari suta mau sing nyedani pancen Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna ning Kanjeng Eyang Narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama. Kuwi miturut ucape Tlogo. Dadi kowe aja molak-malikke kahanan, kowe aja molak-malikke crita. Menika ingkang matur sinten? Ingkang matur kados mengkaten menika sinten? Kula nuwun sewu, Tlogo menika mung batur. Batur iki ngertine apa? Batur menika makaryanipun amung wonten wingking. Lah kok iso crita dakik-dakik? Yen go jare suta menika sampun dipun kodratakaken dening panguwasaning dewa menika. Wah, menika ngawu gawar ngawur. Menika mboten wonten buktinipun. Ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setijo. Ingkang boten narimaken garwanipun dipun gebang kang Pak ingkang paman inggih menika Raden Samba. Tumuli Nata Ndarawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Samba dados perang ageng. Prabu Setijo dipun sedani ingkang Eyang piyambak. Kusik to, kowe aja ngawur. Sinuwun. Nyuwun pamapunten. Kedah dipun taliti langkung permati dipun glejak dipun timbang-timbang digelar lan digulung togok wonten dawuh menengko sih inggih kowe aja ngawur togok iki aja tok unekke batur togok aja tok unekke ponokawan najan togok wujude kaya ngene iki wong wareg mangan gemalaning jagat legiasi ning kahanan togok wis ngerti sejarah ingkang dumadi selagine kowe mung kawula kula nuwun sewu. Menawi Tlogo menika nek namung dapur nampi cerita ning nek kula ora sumrep piyambak lelampan menika lho apa kowe ngono dhewe saestu kula nyurepi piyambak nalika semanten ingkang Rama duka tumunten nitih Garuda Welmuna nedya tedhak wonten negari ing Ndarawati nalika semanten ingkang Eyang Nalendra ing Ndarawati jumeneng wonten ing pagelaran tumuli sumurep ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Welmuna ngises senjata coklat dipun lepasaken saking kancing gelung natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampiraken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalaranipun sedanipun ingkang Rama mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun togok menika kleru sing bener menika ucapipun Kertiwidu warato males kuti tuwa ora lega rasane ngatiku yen to sak suwene urip ing Kertiwindu ora gawe geger negara Ngastinaja duntang Kertiwindu legane ati. Sapa ta kagak? Piye? Sapa ta kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Kertiwindu ki anak Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Lah iya. Wong kok kaya ngono, Danyang Sewela. Danyang Sewela ki anak Asatama. Terus Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, deh, turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye go Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Nek iso dituturi, ayo dicegat dalan dikandani sing apik-apik. Mergo saka pocape Kertiwindu sing ngarep ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Sarana nabok nyilih tangan mengko ndak malah geger kahanane. Ya to nek wong Ngastina ki padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarka. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setijo, kowe karaku kirangan juragan. Ayo doyak saiki go. Yo. Ngopo kowe? Kowe arep tutur-tutur karo Sawarga ya. Ayo minggir. Semingkir wis dadi niate atiku dituwuh lamar sloro wirang sedane wong tuaku. Ora lega rasane ngati kula nyidak-idak mestakane Ratu Ndarawati. Sabar, sabar. Sabar, Bang.
sabar. Orang ngono kuwi ora iki gawat lho, Lung. Heeh. Sabar ditoto penggali. Ditoto penggali ampun kesusu. Ora iso ditoto. Wah, gugu karepe dhewe tokoh kuwi pancen menungso murang toto. Mbok enggak enggokke lakone. Mbok gawe bener. Mbok gawe apik Ratu Ndrawati ning jatine bosok gedhoane. Mangkir yen. Kula tak matur. Sampeyan niku nuwun sewu, Nalindra kok gampang doyong adeke niku pripun? Sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri. Nek duweni jati diri wekasan iso ngendhaleni diri. Sampeyan tepung kali Kertiwindu niku sinten? Kertiwindu lho, niku anak Sengkuni. Lho. Niku anak Sengkuni. Kula nuwun sewu, napa sing kula aturke niku bener? Ingkang Rama nika nuwun sewu, sedo sampun dados kodratipun. Nalika semanten Alindra Ndrawati sampun ngendika kalian Kang Raka Prabu Baladewa, Kaka Prabu menika sampun boten sagedipun selaki. Godali Suta dumados perangipun bapa kalian anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti setijo kedah pejah saking tangan kula mergi menawi boten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun setijo. Sinuwun Kresna niku mendika ngaten menika. Mboten kok sinuwun Kresna menika mbilani ingkang paman anggenipun nggih bang garwanipun Kang Rama mboten. Mboten ajeng dumadi kaya ngoten. Mboten wonten Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten. Ngaten. Mboten ajeng kelakon. Sinuwun Kresna menika titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tungkang nentremke jagat. Napa sing dumadi wonten ing jagat? Sinuwun Ndrawati ingkang eyang menika sampun preso. Ora kok sampun sinuwun Prabu Stija kok kaya dicetake Kertiwindu niku mboten nyata sinuwun. Mula kula aturi sareh. Merga nek mboten sareh, niki sampeyan padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Lho, kowe nyias karo aku. Kowe nyembe karo aku ngilani dadaning putra Prabu Tresna. Mboten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngastina, apal karo Pandhawa. Pun mangbayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Mongko ratune srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalindra kabeh mati kabeh. Teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho. Napa melih sampeyan iku ajeng males ngudi tuwuh kalian sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna. Durung ketemu Prabu Kresna, ketemu Pandhawa. Ora coba. Napa mboten nyemlangi? Dipikir, Om. Ora ming maton. Wah, apa-apa kanjur mati jeneng aku, mati jeneng aku. Rek nika didamu mati dhewe. Kanjur apa-apa arep dipateni ora? Sampeyan ketemu Pandhawa malah cilaka. Pun apik sampeyan ngaturake glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi katur kalian Pandhawa. Wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike sugih sedulur. Duyo duit pirang-pirang miliar, duyo derajat sundul langit nek randi kanca kaya wong mlarat dhewe sak donya. Ning arepa cukup uripe sedulure akeh kaya wong sugih dhewe sak donya. Ngaten lho. Sampeyan bibiti peperangan kalih tiyang Ngastina. Kula nuwun sewu sing repot kula. Sebabe dadak golek silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo musung sampeyan niku. Sampeyan bakale mati kok nek musuh mriku kok. Ora, janjane kowe iki percaya ora karo kadidayanku. Percaya. Ning nuwun sewu, kadidayan sampeyan niku durung Pajo-pajo. Kang Rama niku kagungan aji Pancasunya reksakaning bumi. Pendak sedo tiba teng Bantala urip meneh ning nyatane mungsuh Pandhawa, mungsuh Kang Eyang kentekan akal. Kang Rama sedo niku lho. Sampeyan ora duwe aji, lagi duwe aji Lembu Sekilane glelenge Raja Majamak. Sampeyan niku lho. Monggo kula niku mah nek duwe aji Lembu Sekilan. Komo. Eh malah paduro bojoku kok. Sebabe kayane kena ning isih sekilane. Boyong.
Lho niku lho, kedahipun sampean kudu iso menggale ora sak penake dhewe. Nek sampean dhar aturipun Kertiwindu sampean didu karo wong tua sampean dhewe pun saiki mang penggale. Kula arep matur kathah-kathah matur apa anane nek diguku ya mangga, nek ora ya terserah. Mangga dilanjut, mangga mboten masalah. Ning kula tak golek ambulan. Nggo ngopo? Nggo ngangkat Ratu Gustimu kuwi. Kok nggo ngopo ora? Aku kudu piye kok? Lah monggo monggo mawon kula aturi menggali. Nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar, nek sampeyan nuruti karo ati. Angge monggo kok wonten dawuh. Apike ngene. Saene pripun? Aku tak ngamuk nang Ngastina. Lah kok malah diteruske? Lho niku wis ngaturke apik-apik kok. Terus fungsine napa sampeyan ngamuk kula tak takon. Fungsine napa? Nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku. Nek pancen ana Nayaka Ngastina, nek pancen ana Priyagung Ngastina sing iso ngandani karo Prabu Sawarga. Aku lagi percaya. Yen men ucapmu, ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh, gawe bingung atiku. Jroning bingung luwe becik tak cobane wong Ngastina. Lah, rak malah elek to, Lung. Wis jan. Ajeng dicoba pripun? Ajak coba. Dicoba ning dituku lho. Ora meh dicoba-coba lethek. Dicoba kudu dituku ora sampe naik. Lho, rasa sembrono meneng tenang wae ora. Ndut gendut ojone kate gendut. Heeh. Ngoten, kudune sampean. Wis peno, ora sampe melu. Sopo ketok? Aku arek ketok gawe geger negara Ngastina. Yen perlu tak tenani perkara iki. Yen ora ana wong tuwa, ora ana wong greng sing ana nuturi karo Sawarga, aku ora bakal percaya. Nek ana Priyagung negara Ngastina sing nuturi karo Sawarga, bakal tak agem ngendikane. Nggih, niku ucap sampeyan dhewe. Yo, nggih, monggo kula dherekake sinuwun. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya tonang kono magawya glarira wang wang ono satra kandhet ngeyayet bringa sing ngulur geni tumpange kuping kiwa tengen. Rambute wis werna loro. Wis mabluk ireng campur putih sapa? Nayaka Ndarawati. Satring garba ruji Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Gat. Sing mburi kae sapa ya, Gat? Kaya Raden Antasena. Anake yake. Heeh. Oh, lah kok padha bapakne? Kok beda karo anakmu? Bapakne cangkeme kaya torong kok. Anake baguse ra jamak-jamak. Engko gek bojomu selingkuh kok. Kok sadhu wetengmu lho, kowe ngurusi tekan omah ki ngopo to?
Ming nyocoke kok. Masa nyocoke ra entuk. Sopo iki? Nalindring Tradu Trisno Prabu Sawarga. Sing mburi sapa? Raden Jayasena. Anak bapa Antasena. Oh, bener. Anake Antasena. Heeh. Gleleng kaya bapakne. Ha iya. Wis benengke wae. Sapa kuwi? Prabu Sawarga. Lho, nuntun kirek loro. Sabar lho, Gok. Karang Antasena iki mbiyen lambene ya elek ngono kae. Menungso ya padake kirek. Kula menungso, Den. Weh, menungso to. Lho, cangkeme kok ambane ra jamak-jamak. Menungso serakah ngono. Jenengmu sapa? Kula Togo. Sing mburi kok cah cilik kok melek tekan setengah siji. Cah cilik apa wong tuwa? Kula wong tuwa, Raden. Jenenge? Kula Mbilo. Oh iya, aku wis tau diceritani karo kawula, kasatyan karo Ndugumbolo yen ana abdi jenenge Togo karo Mbilo kuwi kowe apa piye? Nggih. Wah, jan apik mbok tak tuku cangkemmu. Ampun. Cangkeme dituku ora le omong angge nopo. Setyaki ana barat. Ayo minggir, dalan iki arep tak gawe liwat wigatine. Pengen sowan ning Negara Ngastina. Yen wis ketemu satu wisuan Negara Ngastina. Niatku bakal ketemu karo Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang sapa? Kanjeng Eyang Dwarawati. Ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ngelingi yen to aku iki anak Prabu Setijo Bhoma Narakasura. Aku Sawarga anak Prabu Setijo. Kagyat risang kapirang ngurinangkul kinempit-kempit. Dosang retnaning bawono. Om. Nggir. Mboten nginten bilajeng ngandika menika kula nuwun sewu. Wayah kula piyambak. Loh, utuh piye? Kula menika rayinipun ingkang Eyang. Kula menika ingkang Eyang ingkang purujipun Setyaki. Ingkang Eyang menika sinuwun Dwarawati kula menika nderekaken ingkang Eyang menika sampun puluhan taun ngantos sak menika tasih nderekaken. Anggir malah kepasang yogya katuju nginu dening Kanjeng Adiko Raden Sawarga anggir Sawarga mrapta wonten negari Ngastina. Monggo kula kanthi manunggal wonten negari Ngastina. Supados samangke kula sowanaken ingkang Eyang inggih menika Koko Prabu Dwarawati miwah ingkang Eyang Eyang Pandhawa. Piye? Apa anggapmu aku sowan Eyang kuwi mung bakal ngaut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ora ndek niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Dwarawati. Yen Eyangku wis tekaning pati wae idak-idak sirahe ra go keset mergo Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Setija Bhoma Narakasura. Wo, legandang dening aku kowe, Pak. Kandhani ngeyel nggir. Dhawuhipun ingkang Eyang sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit. Ampun dipun piloro, menawi sakit dipun rangkul. Rangkul-rangkul piye? Sumbare wis medeni kaya ngono. Arep nggo keset mestakane Kanjeng Eyang Dwarawati jotos mudar kowe. Kirike bubar kabeh kalu. Semangkean. Wong enom ngene iki. Bres-bres ngono. Wong tuwa kok ana omong. Ora gek perang-perang. Mati dening aku dikandani ora gugah ayo Sawarga. Nek kena tak jum saralaris tak sowan kene Ngastina. Yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa Sawarga. Tipo kan tebayuat mojo ngeling ora isang. Ngeling ora isang satriya Wiratantama. Iki kok kaget kok nang sirah iki ngopo? Karang sing jeneng kaget iki ya ora sengaja kok, Ga. Piye, ora nyemelangi. Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning Negara Ngastina kok malah niatku ora basa Prabu Jaya. Ada ida-ida sirahe. Lah iya, watake Jayasena kaya bapakne jotosi wae bres.
Wah, geger aku. Aku nganti nyemplung selokan nih, kok. Ayo, supaya ora kejotos Jaya Sena, ayo anak Antasena iki nglelengi ra jamak-jamak kok. Gusti, monggo kula aturi enget. Monggo Gusti, mumpung anget. Kula aturi enget, kula aturi emut. Monggo Gusti, mumpung anget kula aturi ngemut. Emut kok ngemut? Emut Gusti. Monggo Gusti, kula aturi enget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bumana Kasra kok diantem Jaya Sena pisan kok ngletak. Kadek sayane teng pundi diketokke, Bos? Ora kanjur jepupung kaya ngoten niku. Ah, turu wae sanggon-gon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Apa? Pingsan. Pingsan. Heeh, ora eling kuwi lho. Monggo Gusti kula aturi enget. Ing titi prani mangan anung parijoto. Mbak lume mbak lamun mambeng. Oh, pripun? Pripun, Bos? Ora kaya le sumbar kresna kan tekan kene. Aiti-aiti asire. Dantil nom-noman kok gletaki piye? Sing buri mau sapa jeneng, Kok? Jaya Sena. Jaya Sena itu? Anak Antasena. Niku bapaknya padha karo Jaya Sena ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Ning ngampuhe kegila-gila. Mula Antasena biyen ora entuk melu Bratayuda, mergo nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina, modar kabeh. Niku tenang. Niku sejarahe ngoten niku. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Mula dinaik bagian ngrampungi Betari Durga karo Bathara Kala bar niku terus do racot do manjing kasuwarken ora entuk melu Bratayuda. Mergo nek melu Bratayuda wah geger. Lah kok nurunke Jaya Sena. Sampeyan kok ya dadakmu ni Kresna ta ida-ida. Aku lho wis krasa Jaya Sena terus tangane nyeketem sret. Kandel sinamu bres wah togok cemplung juga kan kula cemplung selokan. Jaya Sena, Jaya Sena, sing arep mau nika kengeyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika kengeyang. Lho, nek ngono kamu wayangku. Lah nggih, kok malah sampeyan nantang kengeyang Sinuwun Ndarawati? Aja kok Sinuwun Ndarawati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki remok wange. Asli niku kula mboten gara. Niku pun bola-bali ngetutke raja kaya sampeyan niku jaman sadurunge Bratayuda. Niku jam 11 ngenten iki ngleleng. Tekane jam 1, jam setengah 4 mati. Lha ta, Kak? Heeh. Asli niku nek mboten mati lakone ora rampung. Mesti mati. Niku kaya ngenten niku. Setyaki, Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sopo kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh, jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten ming Singa Mulang Jaya. Bima Kunting. Tambak Yudha. Wresni Wira. Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? Niku wonge saben dina gelut, saben dina perang. Monggo kesenengane Sencaki niku nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Awake linu-linu. Sencaki niku, Sencaki niku. Mula Ndarawati ora tau ketekan mungsuh, mergo Sencaki digdaya tenan. Nek sampeyan ajeng-majeng kok ketemu yang sampeyan Sencaki pun niki tenang. Kukut jagat sampeyan. Sirna marga layu. Mergo arep awake cilik, tangane kaya gandhen wesi. Tiba teng sirah sampeyan, tuk, ngonten terus sirahe mletek, tetek. Terus matane mendonong. Matane sapa? Matamu kuwi. Anu netra sampeyan. Karo juragan kok matak-matake ora. Kesusu e. Lho, ngene iku. Durung nek Sencaki wis nggawa pusaka Gada Wesi. Ning saiki wis ora ana, Ga. Kok ora ana? Wis dijaluk dewa wong Srampung Bratayuda kok. Ora nggawa Gada Wesi Kuning biyen jamane Sinop gadane jenenge Wesi Kuning. Niku gadane ming sak lengen bayi. Niku ampuhe pol. Lho niku. Mboten kaya sampeyan. Sampeyan niku ratune cilik kok gadane gedhene ra jamak-jamak. Nek mlayu nganti suarane plok-plok-plok-plok-plok. Godo kok hubungane ruwo Melayu. Senglit nang kene lho, Kak. Senglit nang kene medhun. Iku nek Melayu kutuk-kutuk-kutuk ngono. Kutuk-kutuk-kutuk dungkul mlocot ora. Senengane kok omong waton ngucap ora. Togok, Nun. Tak cobane. Tak cobane.
tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger. Engko yen ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut. Ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadi rame. Nggih, ngatos-atos kula pujek-pujekke. Lepaso parane jembar kubure sampean. Waduh, urip kok waduh. Aduh. Waduh, mati aku. Waduh, aku setengah mati aku. Siaga Dewa Bathara. Waduh, abang bayi. Kok, Nun. Woy, aku sak ngerti kedoamu. Ketok, woy, mesti menggak karo aku yen kok bakal ngeraman negara Ngastina. Ning jebul saiki ketok lorek ing atimu. Kowe janjane bolo karo aku, kowe manunggal karo aku ning atimu ning Ngastina, gitu. Atimu ning Ngastina.
Menggerijin. Sampean kok nyalahke kula dasare apa? Dasare ana nggon jembar kok kowe nibani karo aku. Kowe ndem-deman karo aku. Kowe dadi bane wong Astina. Mangkir izin. Wong tiba karo wong nibo niku beda. Nek nibo niku disengaja, nek tiba ora disengaja. Ora disengaja kok bener. Ora disengaja kok bener. Kuwi niku wong tuwa lho. Sampeyan kok blablablablak mergane kowe ngene lho. Wala. Togo kedan nang gereng-gereng aku iki lho. Wes. Wah, cangkeme mumpluk. Mumpluk kan bani nyayel ora. Wah, edan. Wong Astina gotong royonge apik kok. Nggih. Sayuk rukun dadi siji. Temandang karya we ewang-ewangan niku wong Astina. Niku nulat karo mbah-mbah nimbiyen, bapak-bapak nimbiyen. Kok sik milung nanti? Modar. Modar piye? Klitah-klitih konangan wong Astina dihantem sirahe pisan pecah dadi papat modar. Tolong sawangen. Sawangen aku. Iki malah ngomong niku. Gayeng tenane. Wah, aku ndelok saka dhuwur wit jan jos. Jos piye? Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki. Sencaki diantem pisan gletak. Sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal. Ratu Gustimu Prabu Sawarga joget tandu-tandu nang. Durung rampung guyu antem cangkeme karo Sencaki tembel. Aku saka dhuwur wit modiar. Kelekar. Ratu Gustimu, iki Ratu Gustimu kok tok mudar-mudarke. Loh, wong mboto iki bebas. Bebas aku arep seneng karo sapa iki bebas aja diwengku kuwi hakku. Ha iya. Sencaki candak Ratu Gustimu candak saya jebles ke lemah. Dies, balekke rono antil cengkel. Dies bagus. Ratu Gustimu endo set ngerangsang sirahe Sencaki. Tangane Sencaki entri. Sit. Tumbanting cies. Langsung candak saya antilnya cies gejlek gon dengkul cies satu gejlek gon cies orang delok gue apa tenang kok iya iso bareng ngono wes ngantem wes pokoknya sarwa kalah Sencaki ngepruk raine diek candak sirahe nganggo irama kendang tuh gentak gentung gabrus Ratu Gustimu kontal Jaya Sena anak Yanta Sena berubut Ratu Gustimu tiba bro candak sirahe tung gentak gentung brus kontal terus ana wong sing saka ngantariksa sapa ya Gek anake Gatotkaca sajae sapa Gatot Sipo utu Sasi Kirana cumlorot nyandak sirahe Ratu Gustimu antil kok kaya wong nguyuh cerewet pe menengo tak critani ya candak sirahe saka antil nek brus sing terakhir nom-noman ning awake kaya ditato sisik. Andak Antarja. Sapa kuwi? Antar-antar cilik. Danurwenda. Danurwenda nyandak cek antil dies, kowe lagi nglinting udut. Candak lambemu geret medun kowe wis aku wis batin modar cah kae. Tenan brus suarane mak Ratu Gustimu tiba brek kowe tiba nibani dies ah. Kowe aku ora ketemu sapa-sapa. Aku menek uwit tok, medun terus nyanyi tulung sawangen. Mergo sobatku do ambyar kabeh. Wong edan. Mundur ora. Kandhani apik-apik kon nyawiji kok ora gelem. Malah sajae arep nyoba wong Astina cobanen. Iso ngalahke karo wong Astina. Bumi langit tangkep. Kandhani ngeyel buhayi wingi sore arep menang karo wong gerak. Kowe syukur kowe. Sencaki nek pun ngonten niku nesu nggih, Den. Iya. Nggih. Kandhani kok ngeyel. Jotos mawon. Udar. Ndara Sencaki sepeleke. Iki sapa iki? Niku Pakdene. Pakdene sapa? Pakdene niku ora tuni kok. Nggih niku sing ojok-ojoki. Oh, malah ngece, tonyo mawon. Udar kowe.
Berasa melu-melu. Mboten kula cah cilik, Den. Gimana kok pucet semua? Pulung gelono watu mblekane watu bilung kuwi. Piye kalah kok arep ngembleki watu? Mula ta kula wis omong aja sok nyoba karo wong Estina, mbebayani. Ning sampean ngayel ya, Kak. Ayo. Ning aku aja mbok katut-katut ya, tolong aku ki ora ngojo-ojoki kok. Ya sari engko sing bar iki ora. Yo. Kowe arep gawe geger Ngestina. Kowe lha iki rung tak ojo-ojoki kok wis nyonyor sithik. Dene ku Ndara. Ndara Jayasena. Lho kok ngerti aku? Sampeyan iki kerep mlebu koran kok. Lho apa iya? Nggih, ayo satriya terkenal kaya. Oh ya syukur cok maca kowe. Maca. Kula fan e. Oh iya. Untunya mawon. Kisah-kisah iki wong kaya mau ngaku wong. Wong. Sapa iki? Niku dukune niku. Kuwi dukune to. Wong lha malah gemremeng ta. Tonyo mawon. Ora sampe melu-melu. Mboten. Ngatos-atos nggih, Den. Yo. Cah cilik mundak malah remuk ndase. Mboten. Wah, milung bungae kok kuwi bajenge. Wis sambar gelap modar. Iki engko nek sing teko saya akeh saya remuk lho kowe, Gak. Tenan. Baratayya. Wis kowe saka dhuwur iki anak Gatut Kaca. Raden Sasi Kirana. Nggih ta, Den? Iya. Nah, kenalan, Den? Iya. Kowe sapa? Beri Prima. Wah, artis suwe kuwi lho. Kaya jamanku kaya. Sawarga. Nggih. Bali ora. Pun kula kandhani mboten purun. Niku, tenang. Sopo? Adine Sawarga. Sopo? Sawarki. Adine. Lung. Ngopo ngono? Weh, malah ngece dugang mawon. Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok nendang. Opo anggemmu aku ora ngerti kowe balane iki kok. Selane ngojo-ojoi karo dulur-dulurku ya ora. Sing adil. Piye? Keneng e. Asem. Gek sirahe cilik dislacak karo Danur Wenda mak kluthuk ngono. Rasane kowe. Rasane dhewe, ora rasane kowe. Edan busane ngene ra jamak. Kok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Siung iki tak watek. Sapa sing maju Ajokot? Nek sing maju Setyaki, Ajokot mari. Oh, lampuh ngono kok, Lung. Wis lah elok. Sing maju Jayasena, Ajokot mari. Sing maju Sasi Kirana, tak cokot mati. Edian. Sing maju Danurwenda, tak cokot mati. Sing maju Pepunden Ngestina Prabu Puntadewa, tak cokot mati. Raden Werkudara, tak cokot mati. Raden Janaka, tak cokot mati. Kodhok, tak ora. Ora doyan aku kodhok. Mbok menawa kok tak apusi tak kira nek kodhok, tak cokot mati aku goleke saiki. Goleki kodhok kerok men keracunan. Ora edan ora. Minggah tibane pusaka kok ngatos-atos sinau. Yo, ngira. Thank you.
set yakin tak amek orang golek nyatanya cokot pisan gelecak orang di nyawa wih deloken, wih deloken gue iya ya iya aku sengit anggere pendak-pendak kowe iki mesti ngalem mungsu ning ngendhaki ruwang saiki tontonan wih tontonan wih kuwi modar menungsane modar tak cokot mati iya gagah aku gagah aku kanggo nganti ngomong-ngomong megah aku lho wis weruh kok tak cocok-cocok iki men kowe iki weruh matamu ambane rajamane ora tau weruh wih sawangen iya semua aku mau aku, yo yung sensaki kok yo ming sak cokotan kok mati lung heh merene yo ada apa sensaki mati wela lakone iki apa kok lakone apa sensaki nyatane mati kuwi ora mati ning noto ati piye kesel tau wis tuwa leren sik etok-etok mati nek napase wis balik meneh ratu iki apike tak kapakne terus dukune iki apike tak kapakne wonge ngletak ora ambegan wonge ngletak ora ambegan mboten ambegan iku wis biasa sencaki iso manjing jroning banyu suwene 3 dina tanpa nganggo mentas niku wis biasa lho apa ya nggih ning nyatane lak cukup mati mboten mati ning nata ati mati urip mati urip kaya aja ngeyel aku sengit nek karo wong ngeyel kok nek ngeyel ngono ngerti omah ora sa melu ana bali ana lho wong kok nesu wong tipe nemu dhewe-dhewe kok nesu niku urip mati urip mati urip totoan lho nantang totoan karaku nek wani kok nek mati piye manut tak pecah siramu nderek nek urip manut tak gajul iya dadi wis ben pecah sirahe mbok emen ning sencaki kok yahine kok mati ki lakone apa kok yo le anu gampang men melu brata yuda we dicokot buta gedhe-gedhe ra mati kok mung dicokot siung sakmono kok mati mati yo lung urip yo kok mati ora mbegan rasah cerewet totoan iki lho nantang aku wani oke nek mati manut tak plotot petengmu iya nek urip manut tak betot iya dados suwene dadi ati murung tau betot kowe kok ya mung kari ketrima apa ora uripe mbilung nek sencaki mati pecah sirahku jeblug wetengku ning nek sencaki urip gajul juragan betot sedulur tua aku mung tekan semono to den satriya pengpengan kok mati iki cara ngendi nah aku ya ora bakal sencaki kok tekan ning mati ning jaming kari gumantung bejo awake apa ora nek ngopo kok cengnesan wela nembus patang nomor man. Patang nomor dungul mlocot dhewe ora edan lung noleo noleo ora wuh ngopo kok mang noleh loh sencaki sore ana dewa welas ora minggat kene markane matimu mas ngopo nglunasi kowe dian gajul tenan nggon garese ya men kok ya utang kok kene kok aja sak betotan kowe kalah lho aja kene to wis tak kei wedi tanganku ndak lunyu wong kowe iki ora tau salin ngelengo tanggo narik kok nek mung plurat turu tenan kaya nyekel welut aja wowo kene to iku ora bisane sarung kok dibiak-biak ora edan lung kene to sak betotan ning makluk ngono terus wis padahal ora loro apa kok tambah to apa ora wegah ora kene to den ndara sencaki niku den mang stop niku den nah matur suwun yo makasih yo tolong kan melumah sisan melumah melumah ora melumah lah antum sirahmu pecah tadi telu melumah nyoh
gini ya pasrah kok dia mau kipo-kipo orang-orang aku mengharap betul tilatmu kok es lega oh boleh kali kawah ya oh kawah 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 oh kawah ini kekok lagi iya ya kekok kekok iya ini kekok lagi ini kekok ini diketok sama kekok ini kekok oh kekok oh dibetot oh kekok iya aku bikin kekok iya Setyaki ya cuma pintu ponokan ayahku Sirnano mulu maju legani ngati Lagi melayu-melayu iya kasih gian mengatakan gagal menebat enak ngawo apa pancen ada menungso yang bakal gawe geger di Gorong Astina apa pancen ada turase musuh yang bakal gawe ramen di Gorong Astina bagian datusnya yang gak ingat wayah paduka biambak lho putuku dewe piye iya menikah putrani pun anggir stijobo monoro kasuro anggir sawarko yang ngamuk punggung suruh tamto honir boyo nirvikoro kepingin gendak si koro utawi malesku dituwuh loro wirang sedanipun ingkang romo ingkang dipun ancam ingkang menika ingkang rayi Koko Prabu Sri Bathara Kresna iblis sarat panas maning jajalanan ora ninggal watekane sing gerang sawarga iki mbahmu nata mandura Prabu Baladewa kaya bocah cilik Sawarko. Iya, dasar para nyata. Iki sapa? Lek ngrimanmu gantina gobokmu. Kowe iku durung nyembah karo aku. Aku Pandhita Cemara Sewu Begawan Suriganata. Tilas kalindring Mantura Prabu Baladewa. Aku mbahmu. Aku eyangmu, aku kadange tuwa Yayi Prabu Ndarawati. Ya mbahmu. Ayo, kowe manunggal ning Gorong Astina. Kowe manunggal ning Gorong Astina. Aja gawe geger. Kowe gawe tentrem. Aja nulat karo gerangamu. Aku gelem manunggal yen Ratu Ndarawati wis nyembah dramaning Sawarko. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Yen Nalendra Ndarawati nyembah dramaning Sawarko piye? Kowe akon mbahmu sing nyembah dramamu menungso apa? Gage Matno Sastro Jendrawuh tekan Jaya Kaya Semayu. Saya to ngarep sekti mburi. Kurang gaman bedhati kurang sekti megurwa. Kowe iso ngalahke yangmu ing Cemara Sewu sasati Sundara Langit. Kowe kena dikandani ora? Kowe kena dikandani ora? Inggih. Inggih piye? Nek kena dikandani kowe tak culke. Nek ora tak kandani, gunane apa aku? Kudu ngopeni karo menungsa sing wis ora ngerti kebat. Menungsa sing ora iso dijarukon. Menungsa-menungsa sing wis ora iso dijatentrem ora iso dijarukun wajib tak ilangke nyawane. Iye, Kanjeng Eyang nggih. Nek kowe gelem tak kandhani kowe tak culke. Inggih, inggih. Gelem ora? Iye, purun. Janji kowe tak culke mlayu aja takon tak oyak ngendi kowe tak gretel nang golo ndasmu kowe. Inggih. Inggih. Wis tak kene. Ayo kene. Lungguh sing apik. Inggih, Kanjeng Eyang.
Balo Dewa Narapati Duwinares Duwinares Wana Kresna Kalangkung Kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi. Sawarku wonten timbalan ya. Mesine kowe kudune ngerti. Inggih. Yen to eyangmu ing Darawati kuwi ngarep-arep sowanmu. Mergo yen to eyangmu ingkang disiki sowan ana ing Raju Trisna sayekti ngilangke marang derajating eyangmu. Ngoten. Lah kok dadi kowe malah gawe geger iki sebabe? Nyatanipun wonten ingkang munjuk atur kalian ingkang wayah pun Sawarga. Bilih sedanipun Kanjeng Rama Sawarga menika panjenenganipun jarak dening Kanjeng Eyang Durawati. Krono Kanjeng Eyang Durawati menika mbilani dateng Kanjeng inggih menika Paman Samba. Kusik kuwi ngawu gawar ngawur. Kuwi kleru. Seksine Werkudara iki. Iki ya eyangmu Banjar Jungut biyen papan kasatriyane ya Dipati. Yo. Anane perang gedhe Gojari Suta kuwi panjenengan wis pinesti dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Mergo perang gedhe iki pinirang dadi 12 cacahe. Ing kasembadan wis tekan angka 4 ing lagi wayah rampung ya kuwi Brata Yuda Jaya Binangun. Kuwi perang donya ora bakal iso diselaki kinodat dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Werkudara iki kelangan anak, kabeh mati ning Brata Yuda. Inggih. Janaka eyangmu kelangan anak mati ning Brata Yuda. Inggih. Jroning Gojali Suta pancen pinesti bapakmu kudu manjing alam kasuwargan. Wonten ingkang iso nyuwargake bapakmu ya kuwi mung eyange dhewe. Nalika semana eyangmu Darawati paring dawuh lawan eyangmu Mandura aku, nalika semana aku isih dadi ratu ning Mandura. Aku ya kelangan wisata tekaning mati ana ing Gojali Suta. Inggih. Nanging aku ora getun, aku ora gelo, mergo pancen kuwi wis pinesti dening panguwasaning Gusti. Pancen kudu mengkono lakone. Lan mung tekan semono tulising kang padha mati ana ing Gojali Suta. Klebu bapakmu. Eyangmu Darawati nalika semono paring dawuh, Koko Prabu sampun boten saketipun selaki malih. Menika Gojali Suta dumados. Tumuli perang gegempuran antaraning Raju Trisna lan Darawati. Inggih. Nalika semono pancen bab eyangmu ora niat mateni karo bapakmu. Akeh sing padha cerita murka. Wong atuh Abustijo Bomonoro Kasura nitih Yai Wilmuna. Gegancang ana ing Dirgantara kekablak laku ning Wilmuna. Eyang Mundarawati nalika semana duka penggalihe mergo ora kok perkara bapakmu ngene wis moteng-moteng karo adine dhewe ya kuwi sombo ora. Nanging mergo bapakmu wani karo pamanmu ing Madukara. Wekasan muntap penggalihe Yai Prabu Ndarawati. Ngisih senjata cakra. Senjata cakra kena dayaning Kyai Pratanggapati ya srengenge kumlap nganti bawur paningale Wilmuna kliyang-kliyang kekalangan playune oleng nabrak senjata cakra dadilan patine Wilmuna lho bapakmu critane ngono kuwi mekaten yang yo wah Sawarga aku sing dadi seksi yen nganti goro ucape Bala Dewa yangmu. Aja mung kowe sing bakal ora trimo aku sing ora trimo dugangane. Kowe iki ngopo kowe iki? Ora ana apa-apa kok melu dugangi. Kowe rumahku saya tuwa kok gawe perkara terus karo aku. Wah, nyatane kaya ngono sing dumadi. Waduh, Kanjeng Eyang. Menawi telu mekaten kula nyuwun ing samudra pangasami kelan ana kula manunggalkan para Pandhawa. Bagus, bagus kuwi sing tak karepake. Nadyan bapakmu iki pambegane kaya ngono nanging yen bisa kuwi aja niru karo pambegane bapakmu. Lho iki, Instagram. Ayo, tak kanthi manjing nang Gusti Nawa. Monggo kula dereaken Kanjeng Eyang Balarama. Goblok
dikandani sak nyatane malah manunggal karo wong Estina. Walah gagar wigar. Nggonku ngurup-urupi atining Prabu Sawarko. Danyang Swela wonten dawuh paman. Aja kendha aja kendhat. Nggone tansah gawe bebutek negara Ngastina sarana nabok nyilih tangan. Yen perlu kudu golek turas sing Pandhawa apa Kurawa sing iso diapusi supaya ngamuk nang negara Ngastina. Sewawi kula dherekaken paman Pertiwi. Tembling mencelat kowe ora. Pater songkok runtung anggap ora. Iya. Dinteni kene sajake kok arep rene. Heeh ya. Janeng yaning naloko ngati langit di mambang anggap paswano pamaneko lintang toyo kusumo yono sumawur gelar pandan muncar tinon lir kekenang sorem-sorot edan padang kong kong enten apa londoro sampean kok ketinggal mandap saking pertapan Sabto Wargo ketinggalnya sowan kengeyang penemban Matswapati nggih penemban Durgandono Kakang Semar puruhaniro ngakang sayutine jroning praja Ngastina iki mawon ana pirembugan inggih wigati wigati pripun sumurupa lamun Nyai Prabu Kalimataya wis pantok pepunton ing tekad nggone bakal lereh ke Prabon lengser saka dampar. Lah kok ngoten? Mongko durung suwe anggenipun lenggah dampar kok andang-andang dumadakan kok terus lereh ke Prabon. Walandur sinten sing gumanti ndara? Sing ajeng dados nalindra teng negari Ngastina sinten, Den? Wah, kula mawon apa, Gus? Gus, kowe iki wong batur kok kula. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Jumbo kan ngendikane kewangkane ka putra duk nalika semana maring dawuh kelawan panjenengan ingsun lamun Nalindra Ngastina ora ana ning kang kuwawa lenggah dampar kejaba mung ing wis kedunungan Wahyu Ratu mongko wayu ning kanalindran rinasuk dening sawarga Abimanyu mula ora ana ning kejaba mung putu Madukara ya putu Mbana Keling ya kuwi si Parikesit nanging gandeng Parikesit nalika semana padha dadi pirembugan umure nembe 14 taun mula lenggahing Parikesit bakal pinangku dening eyange ya kuwi ing Grojogan Sewu ya ing Semara Sewu Kakang Premban Curiganata
Kakang Semar. Nek ngaten kula nggenderek sekedhi jumurung. Nek pancen pun ngoten ngendikaning Sinuhun Ndrawati nggih kedah dipun leksanani merga sampeyan sing entuk weling saka Nerada pukul. Pukulan Nerada Sinuhun. Iya, pancen mengkono Kakang Semar. Mula Kang Soko kuwi ayo digelak lakune prapteng nang Negara Ngastina bareng lawan aku. Kanjeng Eyang Maswapati putuku parikesit apa dene Kanjeng Eyang Utari? Ngoten to, Den? Iya, Kakang Semar. Semare koten prayetno. Samurires eko balik. Pong. Titiyani gandayani Trisunya Purnomo sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Ora pancen kaya ngoten awi Den kula dherekaken gak dados pengantu-antuning Sinuhun Prabu Kalimataya jumujung wonten negari Ngastina. Ayo Arjuna wonten maring adawu. Ulatana tindak eyangmu ayo digelak lakune prapteng Negara Ngastina. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Kresna sinayang manggulung mintonaken. Kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe gandrung sabarang katulukir moyak mayik saking dias baliwur datan kamu solampain notun Durawati sumawono satro yang bono keling Raden Arjuna tuin panemban Matswapati miwah ingeng mayak nenggip Raden Parikesit datan kantun ingeng ibu Kanjeng Utari. Wilu mampa minggar gumedun jurang datan kawuso nedelu mampa kocap lampahing jejoko kali nenggih wirat moko miwah wisantoro atmajaning Bambang Irawan tuwin Bambang Wisanggeni nalika semantening Cipto Arso amriksani jumenengan wonten negari Ngastina. Thank you.
Toto laruto saking kudo sang guru kulo yen tandurso yen tandurso sang diamangku utomo misantoro wiratmo kowe usawetara nggone aku lawan wisantoro lumaku ing mengajab prating negara Ngastina jroning lumaku sak tenane ana bab ing bakal ndak kandhake marang kowe wisantoro lho bab apa wiratmoko ngerti yo nalika aku pamit Kanjeng Ibu Titi Sari ya kuwi garwane sawarga Kanjeng Rama Irawan Kanjeng Ibu paring dawuh kelawan aku Wiratmoko malah kepasang Yogyakarta jeweng nginuk dene yen kowe bakal kepengin nonton wisudan negara Ngastina ngerti yo ingkang kawisuda mau tanulule kejaba amung kadangmu dhewe sabab ala tanpa rupa wong atuamu Bambang Irawan Raden Irawan kuwi putrane Raden Janaka dadi upama aku tekan negara Ngastina mengko dawing Kanjeng Ibu supaya didhawuhi nitik menyang endi Kanjeng Eyang Arjuna yen bisa ketemu malah aku pengin ngaut padaning Kanjeng Eyang Arjuna Wisantara. Oh sik to, kowe nyemoni aku to. Nyemoni kowe piye? Ora tembung sing akeh-akeh mau kuwi janjane tenan apa menyemoni aku? Lah kok dadi aku nyemoni karo kowe lire piye? Kowe tak kandhani. Nggone kekantan awake dhewe iki wis sawetara suwe. Nalika aku pamit karo Kanjeng Ibu Kencol resmi garwaning sawarga Kanjeng Rama Wisanggeni. Ibu Kencol resmi ya paring dawuh kawan aku. Kento sejatine aku kuwi wayah Raden Janaka mergo wong atuwaku sawarga Bapa Wisanggeni kuwi anake Raden Janaka. Kowe arep nyemoni aku ngono ta kowe? Kowe pamer dumeh kowe iki wong pinter iso maca atiku. Lho, ora. Ora Wisantara. Panjen kepara nyata aku kuwi wayah Raden Janaka. Lho kok sik lah nek kowe iki wayah Janaka, aku iki ya wayah Janaka. Lah nek ngono, kowe karo aku iki sedulur kakehan Wiratmoko. Ora ta? Wah, lah ora ngira. Lah kok jebul padha-padha wayah Raden Janaka. Wah. Malah seneng atiku dene aku ditemokke karo sedulur. Iya, Wisantara semono go aku ya bombok. Yen ngono aja nganti kesuwen. Ayo padha digelak lakune. Prapta ning negara Ngastina. Goleki Kanjeng Eyang Janaka, ngaut pepadaning Kanjeng Eyang sarta ngaturake sembah kelawan Kanjeng Eyang Janaka. Yo, aku mathok karo kowe wis Wiratmoko. Ana pamongan nyegat karo aku kusik aku tak takon karo kowe cah bagus wong loro nlonjong botol akumu dalan iki pener anjuk marang negara Ngastina kowe kuwi sapa takon karo aku Wisantara anake sawarga Raden Wisanggeni ibuku Kencana resmi takon karo aku Wiratmoko putra sawarga Bambang Irawan ibuku Dewi Titi Sari niatku bakal tekan negara Ngastina sepisan nonton wisudan Ratu Anyar ning negara Ngastina. Angka loro aku pengen nyembah karo eyangku ya kowe Eyang Janaka. Lho. Kowe iki putune Raden Janaka. Iya pancen kaya mengkono. Oh lah dalah anakku dhewe kowe putune dhewe. Wisantara Wiratmoko ora nyono babar pisan. Lah kok jebul ketemu putu-putuku sing tak tresnani. Lho ora kowe iki sapa ta kowe? Kowe kuwi sapa? Aja ngawu gawar ngawur. Moro gage setitikno. Yen kowe kepengin ketemu karo mbahmu Janaka ya aku iki Raden Janaka. Lho. Apa kowe iki Raden Janaka? Iya. Lah kok dadi Kanjeng Eyang nganti tekan kene mongko Ngastina lagi ana wisudan. Wisantara Wiratmoko.
ora nyono babar pisan jebul luput cinatur. Putuku pari kesit nadyan yuswane lagi 14 tahun bakal disengkake ngaluhur. Lan ngerti yo, dina samengko pari kesit wis lungguh dampar keprabon ning Ngestina. Nanging ora kanyono-nyono jebul malik tinggal pambegane putuku si pari kesit. Ketitik saploke dheweke dadi ratu. Kaya-kaya ora ikhlas lan kaya-kaya ora lila yen to ketunggon wong tuane Pandhawa. Wekasan kabeh wong tuane Pandhawa ditundung lunga saka negara Ngestina. Klebu aku mbahne wae ditundung lunga saka negara Ngestina aja nganti ngucik keprabon ning Ngestina. Wah, gelo atiku nggil. Gelo atiku. Ing ngatasé aku ki peputu wujuding pari kesit ora nulat karo pambegane mbahne nanging jebul watak yang karo budine Candala. Malah kabeh nayaka-nayaka negara Ngestina padha disingkirake digantene nganggo nayaka-nayaka pilihane putu si pari kesit. Wah, lah wong apa kaya ngono kuwi parah. Nom-noman ning bodho nadyan anak Janaka ning cubluk cingkranging nalar tuna ing budi kowe ora ngerti nek tak du karo gerangamu dhewe ayo ampiak awur-awur legane atiku. Moro Sang Arjuna esmunya kang kamanungsang kasrepan tinggahe mungsu ing Pitro dalem jroning lumaku pikirku rumangsa bombong liripun jebul oleh ku napake prihatin kelawan anak putuku dina samengko wis katon pendak-pendakku tak kanthi sobo ngales pendak-pendak tak kanthi sapa ngendi. Kardone endi rong bubar kok do medun dhewe-dhewe iki. Boyo wis dinungke wae kowe iki ngopo to, Kang? Sampak iki wis ora ana sindenan kok wis. Wis ben Ardone endi? Ado nguyu ya, melu ah. Aja. Melu ora. Nggonku napake anak putu wis kelakon. Nadyan anakku sing tak tresnani Abimanyu kapupe ing Rono Madyalaga. Nanging arum mangambar asmaning anakku. Lulule bareng Abimanyu duwe anak ya kuwi si pari kesit. Ora kanyono-nyono jebul pari kesit ingkang tinuding minangka nyambung sejarahing para Pandhawa. Heh. Asih jeneng wong prihatin iku ora kok dienggo awake dhewe kok, Den. Mrucut kamuktene awake dhewe, muga-muga anak putune do mukti niku wong sak beneri wong prihatin niku wonten niku. Ora kok prihatin dienggo awake dhewe mboten. Upama kula niku nglakoni poso, kula nglakoni prihatin, kula ngarep tapa brata. Niku sing tak tembung ya, nek iso dienggo awak kula, nek ora iso dienggo anak putu kula ngoten niku kaya sampeyan. Iya, sapa kae Petro? Pundi? Mubang wangaruna ati netrane nganggo rapuh sabdaning kukilo ring kanigara sageter kini donganing kunglir wuwu sing pini panca ono nom-noman loro lagak lagune iki sapa Petro? Duka. Sapa Gong? Ora ngerti aku menteleng mripate. Ayo sajake wong su iki, nesu iki. Sapa kowe wong enom? Bocah kowe ngaku sapa? Tepungake, aku Wisantara.
Wisantoro saka ngendi? Aku Wisantoro, aku saka Pertapan. Ya kuwi Pertapan ing Kanjeng Eyang Dewa Kartika. Pertapan ing Kanjeng Eyangmu Dewa Kartika. Iya, ibumu jenenge sapa? Lho kok dadak nese ibuku barang? Sing mburi sapa? Aku Wiratmoko. Saka ngendi? Saka Pertapan Yasarata. Ibuku Dewi Titisari. Bapakku Bambang Irawan. Bapakku Raden Wisanggeni. Aduh, putuku ngger. Orang ngerti kentang kuwi mrene lakon lah kok dadi aku direng. Prangkul kok kowe nyebut putuku. Kuwi aja ngawu gawar ngawu Raden. Teko kuwi nyebut kadangku Wisantoro kanggo sebutan putuku. Putuku nggir wong bagus kuwi tak jarwani. Wisanggeni kuwi anakku, Bambang Irawan kuwi anakku, kabeh wis ora ana. Dene dina samengko Janaka ketemu karo Turas sing Wisanggeni lan Irawan. Petro nun iya anak Wisanggeni. Wah, lah bener mula kok praenane kok persis ya, Gong. Heeh. Sing mburi nika anak Irawan. Wah. Dan. Anake sapa? Sariawan. Oh. Irawan kok Sariawan, goblok ora. Kowe putuku kok sik kowe aja ngawu gawar ngawur. Kena ngopo kowe meso ora percaya? Mergo aku wis ketemu karo mbahku. Lho, mbahmu sapa? Simbahku Raden Janaka, malah ngandhake nek simbahku Raden Janaka dituntung karo Parikesit Ratu Anyar Negara Ngastina. Nggonku mlayu-mlayu ki meng ketemu karo Kawisit, ing atase disengkake ngaluhur, dimuktekake kok ora gelem ngayomi karo wong tuane. Malah mbah-mbahne ditundung, mangriyen, mangriyen. Wah, pancen yo sakniki niku trusap-trusup ana pengkhianat. Kula aturi nggih, Den. Niki Tengeyang, niki Raden Janaka nggih niki. Nek ana wong sing aku Raden Janaka niku ning ngajeng ngedu karo sampean. Wisanboro, aku mbahmu Janaka. Nggih. Ora kowe iki sapa? Lho, kula niku Om. Om sapa? Om Pimpah. Kula abdine Ndara Janaka. Dara Janaka niku ditutke ponokan papat cacahe siji Semar, Garek, Petruk, Kali Bagong. Nek ora ana Semar, Garek, Petruk, Kali Bagong niku dudu Raden Janaka. Niku mau ngomong sing ngaku-aku betake men kepengin turase Dara Janaka niku do ngamuk ten Negara Ngastina. Mergo sakniki niku bar Bratayuda. Turune Kurawa iso akeh, turune mungsuh isih pirang-pirang sing kepengin bebutek banyu bening Negara Ngastina. Ngene ya, Mas. Kowe tak omongi kowe nek ngeyel, kuwi engko mungsuhe Udu Janaka ning iki. Gurune Raden Janaka. Sapa kowe? Lim Swekeng. Ora ngawur, Gong. Lim Swekeng. Pemain bulu tangkis. Waduh. Kleru e. Kleru-kleru ora. Yang ngono apa bener? Kowe kuwi Simbah Arjuna. Yen pancen kurang percaya munggah ning kayangan takono para dewa. Yen nganti aku ngapusi ojo lono uripku ning alam padang. Wah, adalah eyang eyang sembahanku. Wah, ya persis bapakne tenan ya. Oh, adalah eyang eyang sembahanku. Persis Ndara Wisanggeni. Wah, seneng ah kaya wong Ndara Wisanggeni urip meneh ya, Gong. Ya ora. Wo. Mbok kompak to, Le. Mah. Teprak kompak kok. Kowe kira duplikatku to. Ah, telek. Duplikat-duplikat apa? Ayo. Yen mancen wis padha ngakoni yen aku iki mbahmu. Wisantoro. Apa, Mbah? Wiratmoko wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ayo, inggal budhal ning Negara Ngastina. Ngestreni sedulur mulana nggone dadi ratu ning Negara Ngastina. Ayo, eyang tak dherake. Monggo eyang kula dherekaken Kanjeng Eyang.
Cuma ngawur-awur-awurahkan tengaran ini ngacurit gong makuhuru gong soto teko yobutulo. Wah lah canom-nom do goblok-goblok. Ketoknya kaya wis kepangan ngomongan yang kerti windu nangin bareng ketemu karo mbah nih tenan wah. Wah lah kok dada ono Petro ono Bagong mulai bisa dibuktekin ento mbah nih Wisantro lan Wiratmoko yo kae. Wah lah dada yo yo orang mau mandek tekan semene kerti windu legane ngatiku. Ting mandam sumulo hamadangi cruning pasarian menangi wadono katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanah hengkung nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken kula badhi nyuwun dawuh menika sinten Poncok Sumo teko waduka sampun periksa dhateng kula ya mergo aku kepernah wong tuamu dhewe. Aku kuwi pamanmu. Aku putra ing Ploso Jenar, putraning Kanjeng Rama Harya Suman ya Harya Sengkuni aranku Kertiwindu. Paman Kertiwindu ya pancen mengkono. Wonten wigatos menapa paman dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Merpeki dhateng keng putra Ponadipati Poncok Sumo. Poncok Sumo wonten timbalan. Kabeh jagat wis padha nekseni. Yanto sira iku wayah Nalindra ing Ngastina Prabu Kalimataya. Kowe anak Pancawala, mongko bapakmu wis ora ana. Tumuli diparingi negara Ngamarta ya negara Ngastina. Aglar Adipati Pancakesuma kasinggihan mekaten. Pratakoning mapan kene wing bakal benerke barang sing bengkong, jejeke barang sing wis melengkung. Babakan perkawis menapa negara Ngastina? Negari Ngastina kados pundi? Lho, apa kowe ora krungu kabar? Mboten paman lajeng paringipun. Eyangmu Kalimataya lereh ke Prabon. Eyangmu lereh ke Prabon, lengser saka negara. Tumuli rembuganing para Pandhawa ing dipilih dadi ratu ora lek jaba amung Parikesit. Kosit to, aku tak takon. Parikesit kuwi anake sapa? Parikesit kuwi anak Janaka. Mongko sak temene ingkang nggunweni hak kewajiban tumraping Ngastina kuwi dudu kok sapa-sapa nanging Pancakesuma. Mergo kowe kuwi wayah Prabu Kalimataya. Ingkang sak temene ngukup negara Ngastina kuwi Raden Pancawala ya bapakmu. Ning gandeng bapakmu wis ora ana, ingkang kudu nampa ya putune lanang. Lah kok dadi Parikesit gedhangkrang sila tumpang kendangan dengkul ene negara Ngastina. Apa anggape Parikesit kuwi dumeh anak Janaka, dumeh ketitisan Wakyu Nalendra, terus kepenak dadi ratu nglangkai wong tuwa-tuwa kaya Adipati Pancakesuma. Apa kaya ngono iki wangun? Coba pikiren. Perkara iki ora mung rampung dienggo ngelus dodo. Perkara iki ora mung rampung dienggo getuni marang lelakon. Ning Adipati Pancakesuma nek ora malang, malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa. Tangeh iso gawe elinge. Para pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu ingkang saknyata. Bancinde, Bancilandan kelawan turune. Cetha yen turas Madukara dibancinde. Nang yen turas sing sakliyane Madukara dibancinadan. Kaya ngono kuwi wong tuwa-tuwa sing ora adil, sing wajib kudu dielingake supaya adil marang putu-putune. Siji ora klakon genti sijine, sijine ora klakon genti sijine. Sijine ora klakon genti sijine. Pokoke Kertiwindu ora bakal leren. Nek urung bubrah negara mesti legane ati.
samar pamoring sukmo sinuk moyo sinuk moyo winayu wingasepi gila jar ya jagat pangestu ngoro Putu Prabu Kalimatoyo wonten dawuh Kanjeng Eyang teko Putu Prabu keparang lengser ke Prabun inggih saknyatanipun panci mekaten krono wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih titik lenggan sak mangke wayah kula pun paripurna inggih pun parikesit ing kedah lenggah dampar ke Prabune Ngastina nggih Eyang nyuwun pangapunten malah kula sampun kadhawan dening Yai Kalimatoyo supados samapta ing gati sawijining diri amangku lenggahipun anak kula utawi putu kula pun parikesit yo Putu Prabu pancen kaya mengkono Kresna wonten maring adhawuh Werkudara nggih Janaka wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang wis akeh para jenerpati ngmodho ngrawuhi marang pawiwahan jenengane putuku si parikesit mula kang kanggoku Janaka wonten paring adhawuh mula gage putuku iki dandan ana ngestaken dawuh paduka jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro parikesit kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang wah mataun-taun tak ampet nggonku duwe rasa tatu ingkang jero ing ora bakal iso ilang mergo kelangan kelawan putuku si Abimanyu ing tak golo-golo tak deng-deng kaya kendang supaya iso njunjung marang derajate wong tuwa disa mengko turasing si Abimanyu bakal lenggah dampar ke Prabuning Ngastina Abimanyu jangkungan anakmu parikesit ya paripurna wektu dina iki tak sengkake ngaluhur lenggah dampar negara Ngastina gumanti ke Prabuning Sang Prabu Kalimatoyo kanthi jejuluk Prabu parikesit ya paripurna kaya udan sinemeni sak jawining negari Ngastina samyalok lan suka suka pari suka jemenenganing sang pari kesit yo sang pari purun lenggah dampar negari Ngastina kedadak pelajaring pono kawan biak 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 kurun sewu sinuwun Petruk eneng apa melayu-melayu tanpa tinimbalan matur matur kali sinten kula lho matur karo sapa wae kena inggih nderek mangayu bagya seketi jumurung nderek umbul donga kersanipun Gusti ndara parikesitanipun dados nalindra mugi-mugi lestantun raharjo niring sambikala kaparingan sehat walafiat lair lan batosipun saged ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina kanthi sae lan amanah salajengipun wonten nem-neman ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara nuwun sewu mboten mangling nawi kula matur menapa mboten dipun dukani ora matur Petruk nem-neman kula wau adipati ing Amarta wayahipun Sinun Prabu Darmakusuma adipati Pancakusuma ingkang manguwuh-uwuh mboten nyarujuki lenggahipun ndara parikesit lenggah dampar negari Ngastina Werkudara nggih Janaka aku somong bola-bali aku ora kepengin negara Ngastina iki geger. Thank you.
dadak podo nutup-nutupi alane pari kesit bayi wingi sore bakal ngukup marang warisan ing Panca Kusuma. Raden Janaka aku ora butuh. Raden Janaka kuwi tak sebut kaya dene wong tuaku. Cetha yen to Pandhawa kuwi menungso mban cindhe mban siladan. Yen turas Madukara dimban cindhe, yen turas sing sakliyaning Madukara dimban siladan. Aku ora nrimakake. Ayo dadi wong tuwa kudu adil. Ora adil lakon tak amuk negara Ngastina, Gagang Semar. Mangkir yen sampean ah. Namanya sembrono. Nek sampean ngonten iku napa mboten ngelek-eleki asmane Kang Eyang? Kang Eyang niku Nalendra lahir batine niku mboten iso digagapi. Nalendra lila legawa lahir lan batinipun. Mula ora nenek Ndara Puntadewa Kang Eyang menika diwestani Nalendra ingkang Alu Diroseta, tegese getihe putih merga suci lahir lan batine. Lah kok duwe putu kok kaya ngoten niku napa sampean mboten isin? Mboten ngorek-orek raine pasuryane ingkang Eyang nggih. Sampean niku ngendikan karo sapa? Niki Kang Eyang Madukara kok tanpa tata krama, tanpa nganggo unggah-ungguh. Klebon demit ngendi sampean? Kula ngerti sampeyan nggadahi slogo ing kados mekaten menika mboten kok saka karep sampeyan dhewe. Ning mesti eneng sing aja-ajai. Mesti eneng sing aja-ajai merga kula ngerti pambegane Kang Rama, pambegan sampeyan iku nurun karo pambegane Kang Eyang. Ning ora kaya sagedhakan iki kok wah. Srakatan kaya wong ora ngerti tata, srakatan kaya wong ora ngerti tata krama unggah-ungguh. Kiai Semar, ampun wangsulan. Ampun wangsulan. Ning omongan kula niku mang gelar mang gulung. Monggo nek sampeyan aja njaluk dampar ke Prabon Seka ingkang ngrayi Ndara Parikesit monggo. Ning cak-cakane ora kaya ngoten niku. Sampeyan iku putu ratu Binathara kok cak-cakane kaya maling. Eling mboten? Ora eling kula idoni sampeyan. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Kanjeng Eyang Panca Kusuma wonten dawuh. Sapa ingkang lincipi jarang bapak? Sapa ingkang adu-adu wani nabuk nyilih tangan? Teka putu-putu Pandhawa padha pating blengkrap olahe. Wonten ingkang mestani Kertiwindu menika tasih putra Kanjeng Eyang Patih Sengkuni. Lah, rak tenan to, ah. Kertiwindu Kakang nggih niku pancen panjalmaning mungsuh. Ampun diwehi urip. Ampun diwehi urip. Niki mesti ora ados saka papan mriki nek sampean weruh glibete terus dipateni mawon. Niku ora bakal iso disadarke, ora bakal iso dielingke Ndara. Dalah edan. Wis pirang-pirang wong tak bebujuk supaya gawe rusak negara Ngastina. Lah kok dadi kabeh ora ana sing kasembadan, kabeh ora ana sing kasil. Mati aku. Bodho. Aku kok karepe dhewe iki rupane kaya soto moyo iki. Aku Danyang Suwela, Danyang Suwela. Iya, dasar Purnyata. Ayo, tak kandhi rukun gelem ora? Tak kandhi manunggal nang negara Ngastina gelem ora? Ora bakal aku manunggal nang negara Ngastina.
yen bisa malah ngokop gede wong Astina. Piye? Ngokop ya amon kowe. Iki janjane wis ora tak nggo, iki janjane ora tak nggo ning bengi iki tak nggo pisan kanggo lunasi nyawamu. Sopo iki? Dursabala putu Dursasana nusula gramamu. Mugi-mugi sedaya manggih wilujeng, Ndara. Mugi keparang ngamba barono kedah menopo ingkang kula cawisaken syarat srana sesadira jasaya Kresna luwun paring dawuh wis ora usah dadak walang ati rasaning penggalihmu wis madhep mantep keparang ing kula Pandhawa kadang-kadang kowe ngamarta gone nganake sadira jasaya yen pancen Nyai Prabu ngerti yen pancen Nyai Prabu uninga syarat sranane paringa pangandikan nuwun sewu Nyai Samyaji Koko Prabu Mandura kados pundi. Nah dari ngoro kowe mandro semanten ugi nderek bombong raos sing manah dene para Pandhawa gadahi krenteng kados mekaten menika malah sak mangke menawi wonten bot repotipun para Pandhawa anggenipun ngawontenaken sesaji tuwin padha syarat sananipun sampun wigih ringa-ringa paring dawuh dhateng ngoro kowe Mandura kula sagah mbebantu supados rancak kegayuhanipun para Pandhawa inggih menika ngawontenaken sadya jasaya Koko Prabu Mandura sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan yayi sesadira jasaya menika dipun petang awrat krana setunggal lumadining sesadira jasaya menika kedah dipun sekseni brahmana cacah pitu ingkang sedaya sami ngrepekaken kidung mantram suci rahayu kunjuk kersaning Gusti mongko brahmana menika ngawontenaken anggenipun ngrepekaken kidung suci menika sarana penggalih ingkang merdika tegesipun boten sarana pineksa
Koko Prabu kasinggihan mekaten dening salajengipun Sesadyo Josya menika kedadipun sekseni nalindra ingkang cacahipun mboten kenging sudo saking 100 nalindra. 100 nalindra menika kala wau neksani lumadining sesaji kanthi srana manah utawi penggalih ingkang lila ikhlas lahir lan batin mboten gadahi pamrih menapa-menapa tuwin mboten mergi kaparingan menapa-menapa dening para Pandhawa. Koko Prabu inggih menawi babakan menika tartemtu Pandhawa saged mujudaken dening ing salajengipun lumadining sesaji kedah wonten abon-abon inggih menika wujudipun wulwetu negari Ngamarta. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung lan sak piturutipun inggih dipun klempakaken wonten ing alun-alun negari ing Ngamarta tandha inggih menika ucaping syukur para kawula tumanduk kersaning Gusti Ngakarya jagat ingkang pengkasan. Inggih menika para nalendra mboten saged ngawontenaken sesaji krana syarat srana ingkang wekasan menika kala wau. Syarat srana ingkang wekasan menika kala wau menapa Koko Prabu kedah wonten sesaji kurban. Koko Prabu mugi parengohan dawuhna ingkang tetela. Kurban menika kurban menapa? Menapa satu wana, satu kewan. Menawi tetela mekaten mangke kadang kula panenggak pun perkudura anggenipun sagah ngupaya kula sandadak walangati. Gagi kudu pira cacahe kewan sing dadi kurban lumadining Sajraja Suya Werkudara? Nggih. Kurban mau dudu kok wujuding kewan? Dudu wujuding kewan, dudu wujude apa? Kurban mau wujuding menungsa. Kurban mau wujuding menungsa ingkang kudu dibekakak sarta kudu dipateni dadi ganjeling Sajraja Suya Yayi Dimas kadhangipun Kakang Jodipati. Wah. Dudu wujuding satu kewan nanging wujuding menungso pancen kaya mengkono Werkudara kadanging pun Kakang Yayi Dimas Werkudara barep Kakang kuwi Yayi tumaratap penggaling pun Kakang bareng pun Kakang wuni ngendikaning Koko Prabu yen to kudu nganggo sesaji kurban menungso Dimas yen to pancen kaya mengkono diwurungake nggone anake Sajraja Suya Puntadewa ora bakal keduga sartaning Puntadewa ora bakal mentala yen to nyumurupi kamuktening Pandhawa ancik-ancik marang kasengsaraning sak pepadaning tumitah. Dosa apa ingkang bakal mbok ndak sandang yen to kabagyan ingkang sumanding dening Puntadewa kudu ancik-ancik marang kunarepaning wong kang tanpa dosa Dimas Werkudara. Nyai, kula nuwun pangapunten. Pangandika maduke mekaten menika kala wau lepat. Lepatipun ngados pundi Koko Prabu? Lepatipun krana sesaji kurban ingkang kula pikajengaken miturut syarat srana menika kala wau inggih menika kedah pados nalendra ingkang watak angkara budi candala. Nalendra menika kala wau basan sampun wegah napa warah nampik pitutur becik dipun dandos ingkang boten saged wontenipun namung ngambek angkara budi candala mongko boten purun wangsul dhateng tumindak ingkang utama inggih nalendra mekaten menika kala wau ingkang kedah dados sesaji ganjring Sajraja Suya Koko Prabu nadyan nalendra menika kala wau ambekipun angkara nanging tumrap kula nalendra ingkang mekaten menika kala wau sami-sami titahing Gusti Ngakarya jagat mila menawi miturut pitanganipun ing rayi Ngamarta sesaji Raja Suyanggenipun badhe kula wontenaken wonten praja Ngamarta sak mangke dipun batalaken kemawon krana kedah wonten kurban ingkang kinarya ganjeling sesaji kula mboten badhe mentala mangkene piye Jai yen mapunten mboten nopo kula badhe tumut-tumut perkawis menika nanging gandheng menika pirembagan kandhek wonten ing bab sesaji kurban yen mapunten miturut pangandikanipun kadang kula ing Durawati Jai Kresna ingkang kinarya kurban menika nalindra ingkang watak angkara budi candala nyuwun pamuten Pandhawa tumitah wonten ing jagat menika sampun dados utusaning adil inggih menika ngisas dhateng ambek angkara murka mila menawi Yayi Prabu selak mboten badhe lan tuwin mboten purun mejahi dhateng nalindra ingkang watak angkara murka ateges Pandhawa menika ugi selak dhateng kewajibanipun. Pandhawa mboten purun mejahi nalindra ingkang watak angkara budi candala tegesipun Pandhawa tumut ngrembakakaken tumangkaring watak budi angkara murka wonten ing jagat menika Yayi Darmaji sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa
kaprapan dening Sang Nalendratama. Mangu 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 nengi lirwu sing duka cipta Perputi mandono raras ing ong ong didhematening pasti makan agung negaring Amarta nalika semanten dupi sami midhangan pangandhanipun Nalendra Mandura sanata Prabu Baladewa dadosaken tintrim madyaning negari Ngamarta. Nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana datan mambah kaper bawan pangandikaning tiyang agung Baladewa nadyan uti Ngamarta Prabu Puntadewa. Legek nganti kaya pratima kencana, pratima dhisik golek kencana Mas. Ngegrosro teng nganti kaya golek kencana, nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring panganten wardu jarwangreja. Ginang durung abang durung manding dasaring pentolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping wuri sebar punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan kro krangke gajah medha saka wandilan kejawi wonten satu gilik Nalendra saking tlatah sabrang ing wantun mancat pancriti minggah datulaya galeah galeah kaya barung anti nanggap akarya geger kang samya mulat mangono bae para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Lanwun sinuwun. Thank you.
sinong mati cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrekanggeng awito dedenceng dencengan oh Werkudara durung nganti rampung ngene pun ngakang nampa pangendikaning Kaka Prabu Ndarawati apa dene Kaka Prabu Mandura iki ana sewijining nalindra ingkang sowan mongko tanpa tinimbalan nitik busanane nalindra saka ing tlatah sabrang dagonono wigatine apa yen pancen becik wigatine nglungguhana Bawalaksana minangka nalindra ngamarta. Nah yen mung bakal bebutep banyu bening kana negara Ngamarta raja melu-melu. Wah, balekke ning negarane. Dimas Werkudara lenggau kang prayoga. Yo. Ki sanak sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Ki sanak? Ki sanak sampun ngenten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Ki sanak? Lho namit pasang Kalimantabik tinebena iki lho duni dumawaing tawang tuwang. Wih lara sida budheg iki sanak. Linepatmu itu lamanu sinuwun. Wanter paduka ami jidhateng piswanipun ing abdi. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadha wadon kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata. Inggih, kula tampi dawah sami-sami. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Ingkang sudi mestani dhateng kula awon tanpa warni kula menika nalindra. Wingking saking negaring Bata Sarimbak. Ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Inggih, inggih Prabu Kamsa. Inggih Prabu Kamsa. Inggih, inggih. Nami alit kula Rudi. Inggih Ki sanak. Inggih, inggih. Lho nuwun pangapunten menawi kula kepareng badhe nyuwun mriksa menapa paduka menika ingkang dijuluk Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten Ki sanak mboten wonten nop kali kula pun nalindra ngamarta Prabu Puntadewa inggih Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Wah, mrai katen mboten sisip. Anggen kula kraya-raya kekalangan malaya ngupaya wonten pundi durungipun nalindra ngamarta Prabu Darma Kusuma. Sareng kula tambuh-tambuh kaliyan pirengganing para kawula. Jebul pinanggipun negari Ngamarta menika mriki papanipun lan kanugrahan dene kula saged pinanggih kaliyan nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma inggih Prabu Puntadewa. Wah, wah mboten nyana babar pisan. Awit panjenengan wonten negari kula menika nalindra ingkang kondang kawenang-wenang. Nadyan kula menika wonten negari kula menika dipun dadosaken nalindra nanging sedaya para kawula menika sami kedanan kaliyan nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Sami kepingin nulat dateng tingkah lampahipun lan nulat dateng pewatakanipun Prabu Puntadewa. Kula sumanggaaken dateng sedaya kawula panjenengan sinuwun Prabu Hamsa. Ha iki, iki. Mergi jagat menika sampun dados paseksen. Miturut kondangipun Prabu Puntadewa menika nalindra ingkang aludiraseta. Sampun malih kok wujudipun Brana Picis Prabeya.
nadyan sugeng panjenengan menika dipun suwun dening piyantun sanes. Menika kinarya kabagyaning wong liya, panjenengan badhe ngikhlasaken. Biyo-biyo mboten wonten jagat menika ingkang pambeganipun kadosipun Prabu Darma Kusuma. Mila persasat kejugrukan Bukir Sari kelepaning samudra madu, manah kula saged pinanggih kalih paduka Gusti kula sanata Prabu Darma Kusuma. Kisana sumungganipun badhe mestani, nanging kula mboten ngrumaos kados ingkang paduka ngendikaaken. Nah, menika saya sae melih. Saya sae melih. Nalindra ing watekanipun sae berbudi bawaleksana ning mboten ngrumaosi menawi panjenengan menika gadah pambegan ingkang luhur. Menika tegesipun tiyang ingkang mboten kepengin cemongol, congol, kemetok, ketok wonten ing sesaminipun tiyang. Kasinggihan Kisana. Inggih. Lha nun sewu ingkang inggih ageng wonten mingking menika sinten? Menika rayi kula. Satra ing Jodipati Raden Werkudara. Raden Werkudara. Inggih. Ya Raden Bratasena menika. Mekaten Kisana. Walah dalah hebat-hebat. Wah. Waduh. Wah, senengku ra jamak-jamak. Nadyan ana ing negara kula-kula menika sampun majang gambaripun Raden Werkudara anggen kula kepi-kepi lan kumacelu. Remen sangat kaliyan Raden Werkudara. Sakmenika sampun saged aben ajeng. Wah, Raden Prabu Amsa piye? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Biyo-biyo suarane gedene ora umum. Wah, ngremenaken. Piyantunipun jenggureng kados mekaten disawang ora saya medeni, nanging malah saya katon baguse kaya purnama dadari. Waduh, waduh. Remen kula pitepengan kan paduka Raden Werkudara. Yo, aku yo seneng tepungan karo kowe. Iki, iki. Mangke menawi sampun paripurna selfie nggih, Raden. Yo. Kagem kenang-kenangan kula wonten negari Botosari, Pak. Yo, yo, ora dadi ngopo. Iki, iki. Waduh, wah. Panjenengan muning ora, Raden? Kawula mudha panggenan kula menika sedaya sami kedanan kaliyan panjenengan. Sedaya sami kedanan kalian kumandhangipun Raden Werkudara, inggih Raden Bratasena. Prajurit ingkang linangkung satriya ingkang ngugemi dhateng kasatriyanipun panjenengan kasungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinutuk putung mila jagat ning ngantos kebrebeken dhateng mangdhangipun Raden Werkudara. Wah, kula nderek remen Raden Prabu Amsa. Iya, syukur mangayu bagya sekti jumuluh yen to kaya mangkono. Inggih ingkang salajengipun sinuwun. Gandeng kula sampun ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sang paduka sanata. Mila klilanana kula badhe ngaturaken menapa ta wigatosipun dene kula kraya-raya sowan wonten garing amarta. Prabu Amsa, monggo klaturi paring pangandikan. Kula nedya midhangetaken ingkang tetila menggah wigatosipun nawuh wonten garing amarta. Ingkang sepisan kula ngaturaken bekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Gusti kula sanata Prabu Darma Kusuma. Kacarios ing ngasta pusaka tanah Jawi inggih menika pustaka Jamus Piyang Jimat Lima Sada menika nalindring ngas ngamarta Prabu Darma Kusuma. Mongko mugi antatos ning kawiningan. Negari kula mboten sarembak menika sampun wonten tigang candra etang ning genggut dinten kelenggan sak mangke menika kados nampi welaking Jawata. Kados nampi pegebluk sareng kula mangsah semedi kula nglampahi prihatos nglampahi tapa brata wonten sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya para kawula wangsul gesang kados wingi uni menawi negari kula mboten kitang namung telung kedheping paningal inggih menika linenggahan pusaka pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mila diwaji. Sowan kula ngarsa Sang Nata Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih. Kemarang paduka amari ngambil pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kinarya nambak rengkaning projing Botosari Mbak. Kula sowan menika namung badhe nyuwun ngambil pusaka Jamus Lima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Ewadene kula sampun sangu bondo probeya hargya Mas Mutiara Jamrut Hergeni ingkang pinten-pinten pethi cacahipun kinarya samapta mbok menawi paduka paring dawuh pustaka Jamus Lima Sada menika badhe dipun sade reginipun pinten kula aturi paring dawuh kula badhe mbayar kontan.
mboten ajeng kula cicil. Kula bayar wetah mboten wonten kirangipun. Menawi sak mangke paduka paring dawuh, mongko bondo kula tirah, kula caosaken sedayanipun. Menika pambegan kula watak kula kados mekaten menika. Mergi jagat menika sampun dados pasaksen kula menika ratu ingkang sugih mlegedhu bebasan seprapat jagat bondo donya menika kagunganipun ing abdipun Prabu Hamsa. Menika menawi dipun sadi. Nanging menawi paduka nyuwun lintu menapa kemawon wujudipun kula tri paring dawuh. Menapa nyuwun dipun lintoni titian gajah saking Kamboja cacah 100 kawan dosa Bading Rusdiani. Menapa nyuwun lintu wujudipun kapal titian kuda. Kula tri paring dawuh pinten atus cacahipun kula tri paring dawuh Bading Rusdiani. Menapa paduka nyuwun lintu kenya sing ayu-ayu. Turtasih muda tumaruna sedayanipun. Mangke kula padosaken wonten negari kula kula caosaken paduka Gusti kula sanata. Upami dipun tumbas boten dipun paringaken, dipun lintoni Raja Prana dipun dipun paringaken, dipun lintoni titian boten dipun paringaken, upami kedah dipun sewa kula tri paring dawuh, nyewanipun pinten? Menapa hitungan jam, menapa hitungan dinten kula tri paring dawuh? Kula tri paring dawuh kula badhe nyewa selaminipun gesang, badhe kula bayar kontan, boten ajeng kula cicil. Nanging sinuwun, nanging menawi kula tumbas kula lintoni titian kula sewa mboten dipun paringaken paduka awel sarta anggrundel maringaken wujudipun pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kula nyuwun pangapunten. Tinimbang kula wangsul wonten negari kula menika dipun cucuk dening para kawula kula, tinimbang kula wangsul wonten negari kula menika kula dipun ece dening para kawula kula. Aluwung pejah gesang kula kula aturaken wonten negari Ngamarta. Tegesipun nahi paduka mboten maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kula suwun kanthi sae-sae mboten dipun paringaken, kula nyuwun pangapunten. Paribaksa kedah kula rebat sarana peksa. Agengipun kedah sarana perang, kula mboten badhe miris sabab bakal nyumurupi muntrating marus diwaji. Jaja muntampir kretap duka yayasinipe. Litra kocak ngundarandir. Hidupnya mangolon coko wadhanani rombranang ing hong Werkudara opo wangsulana Dimas talinganing pun kakang brebek krungu swaraning ngenalindra iki yo menengo wangsulane Hamsa wonten dawuh lho menika Raden Werkudara ingkang paring dawuh yo pancen mengkono. Yen kowe nembung pustaka jamus kelima sada, mara rungokno kang dadi dawuhku yen kowe nembung karo Puntadewa Kleru. Lho, klentu dos pundi? Merga wis ana sesasi iki sing duweni pustaka jamus kelima sada dudu Puntadewa. Lho, sanesi nuwun Ngamarta? Dudu. Lah sinten? Aku sing duweni. Raden Werkudara ingkang gadah. Yo pancen mengkono. Lan nalika semana kowe ngandhake arep tok tuku pira wae manut senengku ora karu-karuan wis tak iderke nang pasar telu dina iki ora payu. Estu napa? Yo tenan. Menawi ngaten pustaka jaman lima sada badhe dipun sade. Pancen arep tak dol. Lajeng reginipun pinten Raden? Kula tri paring dawuh. Kula bayar kenceng. Menawi 100 kula bayar 150, 200 kula bayar 250, 300 kula bayar 350. Menika watak kula. Watak kula. Kula menika menawi tumbas kula luwi ning nek mbayar rombongan kula longi. Niku watak kula. Wah, aku ra njaluk wujuding Brana Picis. Lho, mboten wujud Brana Picis. Ora. Nanging wis aku cilik biyen tekane gedhe, saiki tekane tuwa. Aku duwe pepinginan sing urung kelakon. Gadah pepinginan menapa? Aku pengen dolanan mata raja. Nun. Pengen dolanan mata raja. Mata raja pripun niku? Mata raja kaya kowe kuwi. Mripat to? Yo, mripat. Wah, panjenengan sampun kuatos, panjenengan sampun kuatos. Niki sampun kula wonten sing kula incih ajeng kula cuplik matane. Mata raja sapa? Kanca kula. Niku kula wis jleleh ngandani.
anggere nabuh sing dituthuk rancakane. Pun boten iso dikandani. Lha nek ajeng kula ganti neker mripate. Niki supaya kula aturaken kalian panjenengan. Dudu mata raja kancamu. Lho, sanes rencang kula dudu ning mata raja, raja sing ana ngarepku iki. Mangriyen, mangriyen. Panjenengan nek ngendika ingkang sekecol. Mata raja sing ning ngajengan panjenengan menika teges kula. Yo, matamu tinggalan kene pustaka Jamus Klimasada gawanan. Wah, iblis lanat karepe. Maning jajalanan, wah mak teratap hatiku. Ora ana wong sing wani ngrasani karo Prabu Hamsa. Aku tekan kene diutek-utek mripatku keparat. Ing atase ming arep nyilih pustaka Jamus Klimasada totoh nyawa iki dadi wong picak ora weruh dalan. Raden, gedhe cilike sampeyan nantang kalih kula. Yen pancen kowe wis ngerti syukur. Niatku pancen kaya ngono. Ayo yen pancen arep mlebut pustaka Jamus Klimasada. Sempalan pundhake kiwa tengen Bratasena ya Werkudara boyongen pustaka Jamus Klimasada babo babo dikira wong loro saudon telu saurupan apa-apa anggap ratu sepede arep kowe satriya kondang kawenang-menang digdaya ning ngendi papan wonedar kanthi tenan todine nalik Raden Werkudara. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitirane ngasto ngong kang kumitirane ngasto aneng ngasto ngong Werkudara iya jumbuh kalawan penggaling pun ngakang jumbuh arwatimu tegese piye Werkudara apa nalika semana pun kakang rembug babakan sesaji kurban yo lan malah aku arep takon karo kowe takon perkara apa yen pancen neng Nalindra sing watak Yangkara putri Candala kuwi kandha aku sing bakal mbondo tangane ngerincung sikile yen ora ono sing mentala mateni lak patenane supaya sajroja saya bisa kelakon Werkudara apa kowe tak kandhani ya. Hamsa iki mau sejatine niate ora kok nyilih pustaka Jamus Klimasada. Nanging mung kepengin ngrangket Ratu Ngamarta. Dasarmu apa kowe paring dawuh kaya mengkono? Hamsa Nalindraing Bata Sarimbak iki janjane iki kongkonane Nalindraing Giri Bajra jejuluke Prabu Jarasandha. Ratu Giri Bajra jejuluke Prabu Jarasandha. Iya. Ana panunggalane kondang mandang pun kakang wis krungu. Hamsa kuwi duwe dulur enom ya kuwi jenenge Dimbaka. Kuwi sak ratu Sekti Mahambara. Lan didhawuhi dening Prabu Jarasandha ing Giri Bajra kudu iso ngrangket ratu cacahe 100. Monggo tekan dina iki ratu Prabu Hamsa kuwi wis ngrangket ratu cacahe 97. Kena ngapa dadak ngrangket ratu cacah 100? Merga Jarasandha bakal nganakake sesaji lodra tegese sesaji konjuk marang dewane Ngangkara Murka. Wondene ratu 100 mau bakal dibekakak dibeleh dening Prabu Jarasandha kinarya sarat srana sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Lodra. Wah, menungso kepanjikane iblis. Jarasandha wani bakal bekakak ratu 100 sing tanpa dosa. Lan 97 ratu ingkang dirangket dening Prabu Hamsa iki mau wis dilebokke pakunjaran dening Prabu Hamsa lan dibaka ning pakunjaran negara Giri Bajra.
lan ganepe kurang telu. Ganepe kurang telu kuwi ngendi wae? Kurang telu kuwi siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Blek sanget ngrasani negaraku barat. Kok ora omong mau-mau? Kok ora omong mau-mau ki piye? Lah kok dadi saiki lagi ngandhakne Hang Soki bakal ngrangket negara Mandura. Wani nantang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngrasani marang Nata Mandura padahal jelek urip nyawang gelare jagat banter becewe. Kresna kakangku. Werku Dara piye? Sok nek lunga Rubaladewa mbok obate digawa. Kowe iki wong ana kanan kaya ngene kok ya seneng-senengane. Ora pisan ora bidu. Mesti gawe geger, mesti gawe rusak. Gawe bengok-bengok ngopo? Merga pun Kakang ngandhake sing diancam bakal dirangket. Kuwi Ratu Telu Ngamarta, Ndarawati, Mandura. Lah wong Kakang Prabu iki ora tau ketekan mungsuh, negarane ora ana sing mungsuh sing wani nekani Mandura. Lah kok dirasani karo Prabu Hamsa? Kowe ngerti watake Kakang Prabu? Mesti duka yayasinipe. Duka-duka bengok-bengok kaya ngono kae. Wah, sing loro atiku. Lho kok sing loro atimu piye? Sing nantang Hamsa aku kok sing cenanangan kono. Ngremehke Werkudara, dikira aku ora wani karo Hamsa. Wis, mengko ndak malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora apa-apa. Wis to, nengno wae. Kakang Prabu mengko pengen perang karo Hamsa karo Dimbaka. Mengko tak weni dalan males parani atimu. Tenan. Iya. Ora pidak jempol karo kakangmu. Ora. Engko tak weni dalan males karo kadangku Mandura. Janji ora ditenono. Wah. Cuwek. Ancamane kok nyemelangi. Kok dicuwek kuku poncana kuwi anggape kuku poncana kuwi pusaka lho Werkudara. Ya wen. Nyai, kula wonten maring dawuh. Kula nenggo sabdanipun Nyai Darmaji. Kakang Prabu babakan kurban kula mboten cawe-cawe. Wis ora sampe lumelu pasrahno karo aku. Aku Kresna lan Jlamprung kang bakal golek saji kurban. Nek kula sedewa kon nyawisake ubo rampene kula wetu negara Ngamarta, Polo Kependhem, Polo Kesimpar, Polo Gumantung. Mbarep kakangku aku percaya sampeyan darbe kadang sarta sumitra brahmana ingkang akeh. Sartane duwe sumitra nalindra ingkang akeh kelumpukna. Dimas Werkudara iya. Menawi telu mekaten Nyai tumunten kula keparengana, dinten sak mangke ngrumiyini medal pasewakan pareng paduka Kanjeng Kakang Prabu. Maranata sagung para prajurit supados samangke saged anambak lampahipun Prabu Hamsa lan Dimbaka kula semanggaken. Aku yo njaluk pamit dherake Kresna kakangku. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Prabu nadyan kula nyuwun pamit madal pasilen Arjuna mongso borong Nyai derekno Kanjeng Kakang Prabu ing Ndarawati nuwun ngestaken dawuh. Sampun maripun kepareng kula madal pasilen Kakang Prabu sembah kula ingkang derekaken jengkar paduka inggih Nyai ngestaken dawuh. Oh,
Suwano Kanjeng Eyang Wiyoso ing Saptawarga sarta ning Kanjeng ing Talkondo supaya dina samengko panjangkaning pun kakang bisa kasembadan nun ngestaken dawuh. Lan ana ingkang rayipun sedewa bidal dinten samengke kelawan sira nakula. Aja nganti kendhat nggone nglumpukake sagung para kawula supaya dina samengko nyawisaken wulu wetu ning bumi ngamarta. Kula nun ngestaken dawuh, Koko Prabu. Namo mastuti dawuh sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngamarta. Yayi kadangku kaya wis paripurna pasewaken budhana kang padha seba jenenge ingsun kundur ngedhaton. Kula nun ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik yayi kembar. Purna gatining pananggilan. Sanatosa kundung kedatun jeluk sangking dampar kencana kinapit gambaran gading kadiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning kemrabun kawis tinggal sangking mandura tindaknya Sri Naranata katon jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata